Wadya bala saka negara Parangake ora monggo puliya tanding lawan Gagak Baka lan Adi-adine. Mara Kake, gulung ana genderamu, bongkok ana gamanmu. Iki Prabu Dewa Denta sing magut suraning driya. Janjra mingkat kokop getihmu. Tibane pedangku pokok jagane
ngandur lakune ngangin ukur agraning arko kura-kur nitoreh kiri-kiri korek bumi prakempita padula mangamba-amba udan dres warlan lesus sindung riwut magenturan Patih Renggani Suro kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Dewadenta Temenggung Gardapati kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Sinuwun apa to sebabe ripalungguhan iki kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake mapan ana ing pasanggrahan Tapawates negara Slagawima bobote anggonku duwe rasa tresna gandrung kayungyun edan kepayang ngengkleng bingkleng anglalama lawan sekaring kedaton ing negara Slagawima ya kuwi Dewi Kunto Wilaten kula wiwit saka budal saka negaraku parangake tak jangkah sepisan dadi supaya enggal mondhong mustikaning rasa lajeng keparengipun kados pundi kula madhong dawuh anggone dandan aja kendhone kepara malah kencengana merga bakale mupu sayembara perang sing digelar dening Gagak Boko Jaka ing diri sawega ing gati nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak liwat dalan mangetan budal dina iki Jaka ing diri sawega ing gati ngestoaken dawuh tandya
Wah.
titik si penunggu patek nono penunggu apa dosane susong kulisa somo ojo di ndak kuat lah iya bener kandamu lari sumber katiwana pawongan bergagah ana sak ndhuwure blabar waja kenteng kawat alun-alun slogoimu aja nganti mati tanpa aran sapa kowe Gus putra Kanjeng Rama Janin Raja jenengku Podang Binurian dasar para nyata kowe prajurit saka ngendi lan sapa kang dadi aran muri saka negara ing Parangake kesete sesembahanku Dewa Denta palungguhan iki yen kowe kena tak kandhani aku ngeman karo bagusmu ngeman karo gantengmu tinimbang iki mengko dadi pengewan-ewan kowe mundura endi bakyumu sing jenenge Kuntul Wilanten bakale dipondhong marang negaraku dadi garwa Prameswari Mukti Wibawa Nyakrawati Mbau Denduk apa ora melek mripatmu wis mebar wara-wara saka negara slogoimu sapa wae sing pengen mengku bakyuku kowe kudu bisa ngasorake kabeh para adi-adine cari sing ngedekake sayembara Gagak Boko pancen kaya mengkono gandeng padya balamu pirang-pirang ninggal tata krama mula ripalungguhan iki kabeh putra-putrane Kanjeng Rama Janin Raja bakal ngalang-alangi diapurmu sing ra ngerti tata krama sugih kendel bondowani legan golek momongan bopumu golek pasangan merangi tata rajawi yen panjenengan pringgak yen dipecik tanganmu ndater diadawaran cepat igamu nglayang nyalon tak kuroni batangmu
Gas. Ha. Oh. Ah. Wah. Oh. Oh. Ojo digodel ya. Yo. Oh. Ah. Oh. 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 Ah.
Branang weget wodong lintir kumbul sukawi ciling sabdo prayoli binantang wadya bala saka negara Parangake ora monggo puliya tanding lawan Gagak Baka lan Adi-adine. Mara Kakek gulung ana genderamu bongkok ana gamanmu iki Prabu Dewa Denta sing magut Suranendriya janjra mingkat kokop getihmu. Tibane pedangku pokok jagane
swara mundur sawadyane lebyo mundur swaraning madu branto putrane warok guna seca kasmarane yen masulaka aku suminta kok iki jodohan asane Gusti mati Rohametri loso manglono pangapetira gending marioneng tapane si Joko layar lir kapitya mandra kini nontono tapane si Joko layar mbok Sri Gading kayu sora kawonun sewu Kakang Ndawara Sembadra dina samangke yektosipun para pepundhen Pandhawa sarta warga ing negari Ngamarta menika anggadhahi dosa sarta kalepatan menapa dumateng dewa yektosipun perkara boten wonten kendhatipun prahara tumpuk matumpa-tumpa prasasa ketaman wujudipun pagebluk manyangkara satemah para kawula sami wayang pewuyungan karana wengi sing kahanan ing kados mekaten dosa kalepatanipun menapa para warga ing Ngamarta Kakang Mbok Sri Kandi kowe tak kandhani Yodi durung karuwan lamun ta pepeteng ingkang nglimputi ana negara Ngamarta iki merga saka dosa lan klerune warga Ngendraprasta yen saka pangira iraku iki mujudake pandadaran utawa pacoban saka Hyang Agung kanggo kabeh para warga ing negara Ngamarta lan kowe perlu ngerti Yodi
tondo tandane pangeran Trisna kelawan titahe kuwi ora kok banjur diuja penjaluke tansah dipinangkani nanging malah rina wengi nampa pandadaran sarta pacoban wiwujud katresnane pangeran contone para rasuling Gusti utusane pangeran kae panjenengane lak klebu titah sing ditresnani karo Gusti ingkang gelar jagat margake saiki tlitinen endi utusane pangeran sing uripe mulus kepenak rina wengi mung tansah nampa ujian lan kuwi kudu percaya pangeran ora bakal nguji menungso sak njabane kekuatane menungso kuwi dhewe kejaba saka kuwi ibarate bocah sekolah ana pawiyatan kae supaya saya pinter lan saya sregep anggone sinau mesti dianakake ujian pamriye bocah kuwi mau saya wasis lan bisa munggah ana tataran sing luwih dhuwur tanpa beda kaya emas kae bisane dadi gelang lan kalung kudu disangkling supaya bisa sumunar mencorok sakwise mengkono banjur diwangun tanpa beda kaya pusaka bisane landhep ya kudu diasah ning donya iki ora ana kebecikan tanpa pangorbanan bebasan jrebasuki mawa biya ngono kae mula kang mangkono rong perkara sing bisa ditindakake Sri Kandi menungso mung diwenangake siji mbudidaya angka loro ndedonga dene lakone kababare kepiye dipasrahake marang adiling kodrat lan aku kelawan kowe bisane mung nglakoni kanthi tulus lan ikhlas Sri Kandi kabar ingkang kula tampi palungguhan samangke para punden Pandhawa tindak dumateng negari Slagayama mupu dumateng sayembara ingkang dipun gelar dening Raden Gagak Baka wis muga-muga kuwi bisa dadi lantaran waluyane negara Ngamarta nanging Kakang Mbok syarat-syarat iki kedah dipun wujudi sak sampunipun para Pandhawa mangke saged ngunduraken Gagak Baka menika kedah amala krami dumateng sekaring kedaton ing gending pitun nggih ing dados mustikaning para ratu ing ripalungguhan samangke sami edan kepayang kedah dipun palakrama kalian Narendra Agung negari Ngamarta nggih Koko Prabu Puntadewa mongko panjenenganipun menika sanget anggenipun setya lan tresna dumateng Kakang Mbok Drupadi mokalan mboten tirmun alam nawi Sinuhun Prabu Puntadewa kersa anglang nganggati dumateng lelampahan menika anggonmu nyawang aja nganggo netra walaka anggonmu gatekake aja mung nganggo pangrungu ingkang wadhah lelakon iki ora kena kinaya ngapa kabeh sinandi dening gaiping Gusti mula bisane ya mung mliti kanthi permati nadyan to upamane Sinuhun Puntadewa Malakrama marang Dewi Kuntul Wilanten wilak tata gelar nanging tata batine kepiye kuwi isih disingitake dening adiling lelakon Sri Kandi pamedharing warsitaning ati Sumantaka Haniro Pujangga tahap mudeng batine marmo kedah ginunggung tan muruh yen ngesami sameksa sang rumpaka poso kang kelantur tutur kang ketula
Dolo Kinalaten rinuro lawan rire mre padanging sasmita mre padanging sasmita wong yon lubung petah lopo kurang guling kelinga solah jatmiko yen wacana kudu manis kawon nom sewa amit pasang kalimat tapi dilebih tulak manodu bawaing tawang tuwang kula ingkang cemantaka sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki sembah pangabekti kula mawantu-wantu konjo Raden Ayu ndak tampa tiba sepadha-padha ora kok jeneng kami tambuh nanging dasare durung weruh kowe iki sapa lan sapa ngendi dipun tepangaken kula menika saking negari Guwa Barong kadanganipun Koko Prabu Jata Gimbal dene nami kula pun Jata Gini. Jata Gini kasinggihan Raden Ayu sing ngandika ingkang awawangi Dewi Wara Sembadra nggih. Iya pancen kepara nyata. Ingkang wonten ingkang menika batu-batu Dewi Wara Sri Huning. Sri Kandi lambine waton jeplak ngriyahene gelem dhewe. Tanggal biasa ngono. Kamu duka to ya ampun ya kleru niku lumrah jenenge mangan kecer ngoten lho. Bareng ya gedhe ora. Sanjurana wigati apa ni kowe teko kene ni. Batu-batu balik ngrangin lho. Ya pasipun malih-malih menapa Raden Ayu bobotipun nuruti dumateng krekat niat klenjeting manah kula. Menawi kula blaka boten dipun dukani nggih. Apa? Menawi kula jujur boten dibutuhani nggih. Odah. Kula menika blaka suta blak utang terus tegang terang. Nggih, terang terus terang. Kula menika kedanan kaliyan ingkang garwa nenggipun Raden Janaka. Kula menika gandrung kayuyung kaliyan Raden Janaka. Yektosipun sampun kula kendhaleni nepsu kula supados mboten mberung kados mekaten. Kula nggih ngurmasi wujud kula buta wadon kadhi mekaten nanging mboten saged pinambeng raos sing manah kula kepengin swita ngau pepadanipun Sang Dananjaya. Nuwun palilah dumateng Paduka Raden Ayu mboten kitang sedalu kula kepengin bobok kaliyan Raden Janaka Raden Ayu. Amin. Kang katrajang ing tahon wadya
anggap kaprabon prang kang Adramarkata Dewi Wara Sri Kandi dasar para nyata dapure Jatra Gini iya Jatra Gini apa kowe nesu karo aku ngopo aku lagi pitung karo Dewi Wara Sembadra Yogini ngerti kowe njambak karo rambutku aku yang gumut setahun jembleng serendeng ngatai Raden Janaka Cakra ganteng pamedaring warsitaning ati Sumantaka kang niru pujangga tahap mudeng patine marmo kedah kinunggung tan muruh yen ngesami sameksa sang rumpaka poso kang kelantur tutur kang ketulo kinalaten rinuruh lawan ririh mripatanging sasmita mripatanging sasmita lopo kurang guling kelinga solah jatmiko yen wacana kudu manis kawon sewa amit pasang kalimat tapi dilebih tulak manodu mawaing tawang tuwang kowe ingkang Sumantaka sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki sembah pangabekti kula mawantu-wantu konjo Raden Ayu ndak tampa tiba sepadha-padha ora kok jeneng kami tambuh nanging dasare durung weruh kowe iki sapa lan saka ngendi dipun tepangaken kula menika saking negari Guwa Barong kadanganipun Koko Prabu Jata Gimbal dene nami kula pun Jata Gini. Jata Gini kasinggihan Raden Ayu sing ngandika ingkang awawangi Dewi Wara Sembadra nggih. Iya pancen kepara nyata. Ingkang wonten ingkang menika batu-batu Dewi Wara Sri Huning. Sri Kandi lambine waton jeplak ngriyahene gelem dhewe. Tanggal biasa ngono. Kamu duka to ya ampun ya kleru niku lumrah jenenge mangan kecer ngoten lho. Bareng ya gedhe ora. Sanjurana wigati apa ni kowe teka kene ni?
Batu-batu balik ngerangin lho. Ya tasipun malih-malih menapa Raden Ayu pun boten nuruti dumateng krikat niat krenjeting manah kula. Menawi kula blaka boten dipun dukani nggih. Apa? Menawi kula jujur boten dibutuhani nggih. Oda. Kula menika blaka suta blakotang terus tegang terang. Nggih, terang terus terang. Kula menika kedanan kaliyan ingkang garwa nenggipun Raden Janaka. Kula menika gandrung kayuyun kaliyan Raden Janaka. Yektosipun sampun kula kendhaleni nepsu kula sepados mboten mberung kados mekaten. Kula nggih ngurmasi wujud kula buta wadon kadhi mekaten nanging mboten saged pinambeng raos sing manah kula kepengin swita ngau pepadanipun Sang Dananjaya. Nuwun palilah dumateng Paduka Raden Ayu mboten ketang sedalu kula kepengin bobok kaliyan Raden Janaka Raden Ayu. Amin. Kang katrajang ing tahun wadya sangka kaprabon prang kang abramarkata Dewi Mara Sri Kandi dasar para nyata dapure Jatra Gini ya Jatra Gini apa kowe nesu karo aku ngopo kok lagi pitung karo Dewi Mara Sembadra Yogini ngerti kowe njambak karo rambutku. Aku yang gumut setahun jembleng serendeng ngatai Raden Janaka Cakra gantenge kaya mengkono parandine di bojo pirang-pirang kok ana sing wujude kaya Sri Kandi. Ya ampun, bokonge tepos. Beda karo bokongku ya jedut. Tepos, jedut, tepos, jedut, tung ketaplak tepos. Lambine ora. Sing ngasaken Raden Janaka piyayi lanang jagat lan curing Madyapada kok mung kaya ngono ya, nggih dodo lurus kaya ngono. Sawangan ya iki sawangan iki wewek kaya ngene iki. Nengkir gading kaya ngene iki. Sawangan payudamaku iki. Domo ora iki. Gumona karo panjenengan Raden Janaka ya milih bojo kaya ngene iki ya ora rasakaken rembug rasakaken gunem sing tanpa guna. Anggenmu murang tata teka ning Madukara kene mung arep mbabutek banyu benik. Kowe gelem lunga apa ora? Piye? Lunga piye? Tepos. Sewek. Ah tepos. Tung ketaplak sewek. Samang susuku samangan. Tak suntik kiwatak mulai gede sisih ora minggat kraus tenan ayo ngejak geger ayo
Aras terus kowe. Kandi ora kelingan wong piye. Elek-eleke wong wedok lamun tukaran padha wetoke bedoke rebutan lanangan. Wong ning donya wong lanang digelar pirang-pirang. Kok mesti kanca entuk kanca ngrebut kanca lan liya-liyane. Kaya donya ki ambane mung sak kathok kolor. Aja srilereno mesake sita wadon kuwi. Gulung nganti kotange cepot kabeh rakrasa. Kaya ngono kuwi. Sri Kandi aja ya iya. Ayo. Sri Kandi. Wanci gagat enjang Sekali nganggur Asin Adam domo harum Ikut angin jernih Serling taman sari Labetini Raden Ayuwara Sembadra. Aku sing njalukke pangapura tumrap patrape adiku Sri Kandi. Injih, mboten dados menapa nggih. Kowe tresna tenan karo Pangeran Arjuna. Yo, tresna sudra kula menika. Warep batin, yo warep batin. Nang jenengan niku piye putri sing trima kalih garwa nadyan Raden Janaka menika rabi ping 17 dina namung kendelan kewala. Niku janjane tenan apa ngempet lho? Temenanan. Pancen Raden Arjuna ki mung ora dadi darbeke Sembadra ning darbeke wong sak donya. Lan kowe tak kandhani. Anane Raden Janaka bola-bali rabi kae ora kok nuruti nafsu ning ya kaya ngono kuwi carane untuk penyelamatan terhadap wanita. Pegel gemes ngoten lho. Ngeten nggih, ngaten nggih. Iya. Kula menika mboten ketadipun dadosaken garwa niku mboten gandeng. Kula menika negara buta sak negarane antaripun buta tok. Rombongan napa buta, kawitan nggih buta sedaya. Ngono nggih. Kula pengen gadah tedak turun saking Raden Janaka mboten kitang siji ngoten wonten satriya ingkang bagus ngoten lajeng kula lairaken tembe dados ratu wonten negari Kuling Guwa Barong. Iya, yen ngono tak pinangkane. Lho, Den Dananjaya. Kowe kudu ayu, kowe kudu enggak wujudmu sulistya. Lah wujudku pancen kados mekatet meremok. Dalem kowe meremok. Bapak pakai bablas film. Aja.
Mangko kita mboten wonten ingkang tilem nyatane mboten celuk-celuk. Mergo wis sampyuh kabeh. Kowe meremo karo nyuwuna marang purbane Hyang Agung, jajal tak sunke ana ngarsaning Gusti. Kowe yen wujudmu memper kaya Sembadra bakal iso ditampa paswitanmu marang Raden Janaka. Jajak desa Kamilan Kalokan sakit hari sabar malam kesemparan ketangan dilulung alasan gini lha timbalan ingkang ngadhawuh Raden Ayu wujudmu wis kaya ngono mbok suarane ditata kanthi becik ketitik ala ketara Joko kini ayo sing alus wonten timbalan ingkang ngadhawuh Pangeran Arjuna ora seneng wong wadon sing suarane kaya ngono rada arum ya rada cendhek Joko kini wonten timbalan ingkang ngadhawuh kuwi limbuh ngono padha aku sak aku Joko kini wonten dawuh nah kaya ngono kuwi kiko aja njuget wong alus kok njuget kaya ngono kowe golek ana Raden Arjuna aja nganti ngerti Sri Kanthi golek ana Raden Arjuna kabare tindak marang Slaga Ima ana giri ora negara Slaga Ima gending pitu kowe ngaku ora to jenengmu ki Sembadra tak kira Pangeran Arjuna ora iso mbedakake antarane naga gini karo Sembadra yen wujudmu kaya ngono. Sapaken panuwun daya-daya kula nyuwun pamit Raden Ayu. Mugi-mugi Sembadra ingkang kula jangka Raden Ayu. Socanira. Ngapunten. Nyawang kaya ngono iki marai kudu